la. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Kulat Junior. Ini pagi-pagi Mega tak beri tugas untuk nguras kolam. Kita isi nggak banyu anu ya? Nggak banyu apa? Banyu taran. Soalnya gini banyu. Loh, sregep pol sakno. Tak pira ya, Bang? Tak pira. Mbak Satno. Sakno iki reget. Tengkes ge umpan apa? Umpan lambur. Spill umpananmu ya? Iya. Spill umpannya Mega, Bos. Umpan apa ki, Bu? Soko receh ki. Kok saiki men Bu umpane? Niat mancing apa ora to iki? Kok saiki men sakmene? Lah lapanganmu sakmene gak kurang aku. Tar kuku. Oh, iki bolong batok. Oh. Lombane kan dijam opo. Serangi diolor ki. Nek bar lomba beda neh iki. Bar lomba beda neh. Iki umpan super mega bos. Iki mbuh komponennya apa ae iki Bu nggih? Mas, Iki komponennya apa wae Bu Telo? Kena. Lho, salah sijinya apa iki? Kinoi. Umpan ikan spesial. wis sak kok wis ngono sementing kok ditali. Odo tali sik. Tapi ambune enak Bu, koyo enek. Nek dimplok ngono to. Koyo enek apa ki sini? Tak kira ya, Bang. Enek kelopo-kelopone ngono, Bos. Oh, enek santene, enek ikine denkone, enek kejune barang. Sik juga wis Keju barang. Nah, Keju cheddar. Warna warna bos. Lho. Umpan Mega. Jadi kita akan iki apa wae komponen nih? Kinoi. Lali. Kinoi iki apa tadi? Sing bundel. Terus denko, santan. Kok iso santen barang? Nyapa diwehi santen ben apa? Ben kalis. Kenapa? Kalis. Kalis. Ya. Terus nyapa kayak keju. Ben mambu Pak. Mambu apa? Hah? Mambu apa? Mambu keju. Terus nyapa kayak susu. Denko. Iya. Ben atos. Nah, kalau Pak Teropong, ini adalah kucingku namanya Cimol. Iki tak cuci gawe sabune Pak Teropong kayak ya. Sabun Pak Teropong lho. Rawas iki padha nih. Bahaya jan rawas ini nih. Lah. Nah, kita terang warnane ngene Pak Teropong. Kita terang warnane ngene, putih, ikine coklat-coklat, raine butek ngene iki. Nah, buntute iki apik warnane kayak sulak. Nah, tek. Ini namanya Cimol, Bos. Segede. Wes sak kira ngolangi nggih gak gak. Tak umbah gawe sampune kok Pak Teropong kae jek sampai saiki. Kutu-kutu mati, Bos. Aduh, kutu-kutu mati, Bos. Budi hari ini menu masak apa? Budi dastere nek yamen iki gak kanggo Bos sing ngisor. Dilinting. Yamen iki dastere ora kanggo. Piye Bu, ndek bengi aku langsung blek seturu yang ngeluh. Loh, berarti gak ada bapak lep ora? Aduh. HP ku mati pisan. Ndelok ora, Ga? Gak aku iya turun melok itu. Alah, turu kabeh bana langsung blek sek aku ya ne. Terpantau piye ngono lho wong iki. Delokan yang kita biasanya nek ya. Lah ya.
Jarene ning gak story nih siapa ya? Dukawan mbok Mas Anggun mbok apa story Instagram arep ning ndi ngono kudu mangan wareg ngono. Boleh arep lunjak mbok arep nyanyi mbok arep apa? Cimol. Nyanyi karo Mbak sapa ya? Eka Kipi. Wis gesake gak? Wes dian karek isi. Oh wis. Didelok sak ngono lho. Coba dong. Wes. Kok di sana bisa pelem barang. Mega adalah pahlawanku, Bos. Yang membantu aku. Lalah. Kalem tuh, Ga? Bobotmu tak. Ki peleme gua sih. Iya no Neng. Pelem. Terlalu lah ya. Gero aku. Dewa. Kena. Pelem. Peleme gua. Metu ora lelen. Kok miring tuh, Kak? Cik milih loh. Cik. Lemes gua pelem lah gua. Dre, capna anu Dro, sanyo. Yo sapa ora kok masak selang kok. Oh, urung ah. Jadi akal-akalan Mega diberi ini, Bos. Ibu wi. Oh, Ibu. Piye gini cerita. Sudah siapkah Anda menjadi caddy? Siap. Caddy Notopuro ya iki. Ki sang pemancing handal. Sing iki caddy handal Kowe menemani Mega. Tapi gue gentenan juga nek bar lomba. Ya. Bar lomba Andrew ben mak. Oleh bu gentenan gak oleh? Leh. Gak oleh. Londrowe takok umpanmu apa ae, Gang. Kowe gak minat mancing? Minat, tapi seneng pol ora koyo Mega nih gak? Biasa. Biasa kalau gak ora koyo kowe mancing bedino. Pak Trabang, iwakku lho, iwakku, kucingku lho, bagus lho, ganteng. Nyapa tak jeneng cimol, mergo aku suka cimol. Ini satu dulu. Nah sarapan Budi masak ayam enak. Ayam bumbu enak kayak apa kayak ayam bumbu apa? Ayam bumbu laos. Ngawur, ora ayam bumbu laos. Ayam bumbu apa, Boy? Ayam bumbu serai. Saus kecap kan, Bro. Tapi saus kecap juga padha Bu, enak. Andrew muka-muka kedi ya wis. Muka-muka kedi. Aja butuh karo lho Andrew ngejak. Tinggal. Ditinggal gundulmu. Mau batur kok ditinggal. Kok nak jajan njaluk Megan, Bro. Tapi kue sing tuku. Kowe sapa? Ada. Yuk, engko nyeluk kayane bakul ya ngono. Lah iya. Iki wis tau mancing nang ngono. Wis. Bakul apa ae? Diwamboni ae ketok mau. Udah beli sarapan. Mas Repan, Bro. Andre Butuh gundul. nek lesu. Bas. Mbak jajan anjar Mega. Sangune Mega. Apa ae es apa-apa. Coba sing ngene, Ndro. Iya. Sing ada gede. Ada gede loh, iki. Nah, Bos, buat yang mau pesan biji sengon camilan klasik bisa WA atau DM Bima ya, Bos. Kayak Mase. Ndi ya, Bu? Mase omae Magetan, dia pesen 1 kilo. Jadi nanti bayar ongkir sekalian bayar sengone. Aku gak juga bati, Bos. Soalnya ki nek ngan uang ya, Bu ya. Ki nek masak uang ya, Bu. Gunting. Itu kan, itu.
Pedes apa tuh? Bukan. Masa mbak ulet ya. Ki apa? Ki apa? Sen. Esen bi apa? Hah? Esen bi apa? Penambah rasa. Lebih rasa apa kak ungu? Rasa taro. Lah, iwak apa dia rasa taro tuh gak? Ambu tak taro. Iwak apa dia rasa taro? Iya kan. Lah, buat jadi isu-isu ki persiapan Mega buat pakan ikan untuk memancing. Ready ya gawe? Pancingmu ready parah. Wis. Ndi, jajal sepil pancingmu. Sepil pancing Mega Indro. Jadi iki Bu Rin tadi masak iki lho Ndro, tak dodoi ayam bumbu kecap kuning. Seger. Wih, iki pancing nek nukon sapa? Mas Andrew. Tuh. Lha nek nukon sapa? Pakai? Pak Dan, Iya. Mas Ridan. Wih, pancing nek nukon Mas Ridan. Total bukan 2. Apa? Jadi kan gue 2 kail. Kayak apa tapi? Oh, kail iki ngene iki. Mas tapi gak nggawa pancing loro stok tok. Nggo serep. Gak pedat. Heh? Ora nak pedat. Coklat? Oh, gak? Aduh wes kena. Gak. Wes angel. Oke bos, jadi segini aja vlogku pada pagi hari ini ya guys ya. Gue persiapan memancing mania mantap. Semoga gue oleh akeh ya. Semoga oleh akeh. Bro, Mega dipantau ya. Ya. Oke baik, terima kasih. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe hanya di Kulat Junior. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.